budaya dening Ki Andonowari. Tumetes sing waspa dumlewer ing pangrasaka lentrihing pandulu ginambar ing netraku ancluming paupan kawistara ing pasuryan legit haryo ginawa ing panggalih amirsani jaman saiki tupraping polah tingkahing putra lan putri kang wis ninggalake Subasita terak angger-anggering budaya lali ing tata krama luang sakabehing unggah-ungguh basa kabeh rumangsa nista yen isih ngugemi pranatan budaya bangsa senadyan jaman wis maju aja banjur dadi kleru citra leluhur dirubah sawiyah-wiyah busana owah samestine tetunggangan wisma teladan rinepta beda saka asline apa kita wis ora ngergani budaya kita dhewe apa budaya kita wis ora ana ajine apa budaya kita wis kadaluwarsa apa budaya kita wis luntur pemuda-pemudi jaman saiki unggah-ungguh basa wis dilirwakake tata krama wis ditinggalno tata wicara wis ninggalake Subasita apa sing salah sekolah apa sing salah ibu bapak apa kabeh salah nyatane budaya bangsa wis ditinggalake wis luntur amarga pokale kita dhewe matur nuwun.